Yo gentenan. Ayo. Iki ana pamundutan sing durung diaturake terus. Ya, sapa? Mbak Tatin. Ya. Ayo ngadeg neh Tin. Ya, kancane pindho-pindho. Jari arep Mbak Pras karo Cumpe. Bariki. Oh iya. Anggere golek sinden kok ora tau entuk sinden dhuwur ya piye terus. Entuk sinden. Niku si andung dhuwur. Hah? Andung. Heeh, kedhuwuren. Heeh. Lah karepe sing sepiro? Ya sing cak cukupan wong wedok ki ora dhuwur-dhuwur, ora cendhek-cendhek. Heeh. Sak congpek. Bahasamu iki. Lah? Cumpe. Oh, congpek. Heeh. Lah mau margane apa? Marga Satma. Heeh. Rasa tok rembug kowe nek rembug lambemu terkadung dosa. Ha iya. Ngomong rak nyemelangi ora. Lali janjine yo diaturake. Langsung. Bawani. Dina Minggu. Dibawani kok malah nembang gembira loka. Lho, kuwi iki ya dibawang. Dina Minggu, ayo Mas, nembira loka. Udu kuwi dina Minggu kang tak antu dinamune ngono kok bila lu dengkulmu ora ngerti gendinge kok ora Dina Minggu metu dhewe metu dhewe aku ya mangkel ya lah apa mangkel metu dhewe ki mah ora tak gawe lho iki mah. Ya aku ya ora tak gawe. Kepiye ta iki? Marai nyembahi bagi. Ah iya. Aku ya sok sebah ngono. Baleni ya? Heeh. Dina Minggu Kang ya asline nek dikapak-kapakno nek ngantuk banget ki nek kon nyuwara sosok suarane sok ketrikel ngono kuwi. Meng gumantung konsentrasi apa ora? Niku iki konsentrasi ning mbuh gulune ngerti-ngerti Mak Grul ngono lho. Antuk kaya metu angine dhewe ka to? Nggih kaya glegek kaya orang. Aku mangan wae. Nggih ben ra ngantuk. Hah? Ben ra ngantuk. Ben ra ngantuk ki sing ngantuk ki mata kok sing didedeli cangkem. Lho, maksude cangkeme berkegiatan lho men mamah men matane iki melek. Ora iso ditampa nalar. Nek mantuk ya mata sing dipertahankan mata ora kok cangkeme disani terus men kene melek. Terus matane jejeli ngono. Ha iya. Kayak bakso apa-apa. Tenek kaya apa? Mung ora ngerti teknik kok, Dik. Lah napa teknike napa ben ra ngantuk? Mripatmu cacahe pira? Kalih. Nek turu siji-siji. Oh. Siji piye? Lah ya merem siji 2 jam. Menawa kuwi sing siji melek sing siji merem 2 jam ora mari. Mripat ki nek merem kabeh ora merem siji. Turu kok mboko nyiji ki cara ngendi ora. Ha ki teknik anyar. Teknike Bagong. Bagong piye? Ngawur. Ya ora ngawur kae Bagong dicintai banyak orang ya. Karena pengawurannya ya. Justru itu karena vokal. Bagong itu sebagai sosok kawula cilik yang berani membela kebenaran. Waduh. Jadi aku ki superhero. Oh. Superhero. Superhero apa Superman? Superhero Indomart. Super Indo. Superhero kok Indomart ki. Dadi aku mung bakul buah-buahan. Superhero ya bangsa Superman, Batman ngono. Mah. Lho, kok moh ngapa? Moh nek nganggo cawet ning jaba kok. Ya ora apa-apa, mbangane ora nganggo. Gak kowe seneng lah. Deloken Superman kae. Wong gleleng metenteng ngene iki dene ning daerah isin cawete abang ning jaba.
Ora ndek sopan santun. Kok mesti abang ya? Ha ya mbok kok ya. Sing angel letek abang. Ning ra awake iso singset lho. Saiki justru wong do karo awak-awak sing ngono kae iki do wegar. Oh. Wong wedok iki saiki do seneng karo piye lelaki yang berperut besar. Ngandake sapa? Aku dhewe kok ora ngandake kowe kok. Kowe tersinggung. Oh. Aku ora ngerti nek Tatin ora jarikan kok. Ngapa lho? Wah, wis gilani terus. Wah, apa? Mergane piye? Awake lemu, nganggo baju tidur mau apa mau awan, medun undak-undakane iso ubah kabeh kae mah. Apa yang sing ber Daginge, ha iya. Oh, daging. Awake ubah, gawe wetenge ndledek medun. Ya wong ndledeke ya medun, ndledek munggah iki. Kaya wong bodong. Ha iya. Bodong iki. Ku delet Petruk iki lho ndledek medun. Oh, nah aku ora bodong iki. Mulane ora lemu-lemu. Lah, monggo nek saka mburi dirungokke nek mlaku soalane kokek. Kokek apa? Tak batin Tatin ki ngempit kodhok apa ya? Ora jane kok apa-apa digatek iki ngefans ra aku apa piye? Lho, nganti kamar iki tak templeki gambarmu lho, Tin. Saking ngefanku karo kowe, tenan. Tak templeki ning lawang kae. Oh. Ning matane tak ireng-ireng. Ah ben ngapa? Ah ben wegah aku ndelokke matamu galak soal. Iya. Saking ngefanku karo kowe. Gatekke sak mlakune, sak ambune, sak suarane kok ngerti kabeh ngono lho. Ah ya ngerti apal kekok. Kekok takon hop aku no. Kekok. Coba sikile sing maju kuwi mundur neh. Kokek. Dadi pancen wis disetel. Oh. Nek maju ki kokek, nek mundur ki kekok. Oh. Ya den kok guyu. Coba menglali janji Kekok. Ora mlaku kok. Aku muni. Lampu ndek sapa? Ora mlaku kok muni. Kowe gagak nggih boltip. Paling ngene jenengan kuwi yang muni. Ora mungkin ya. Aku saiki ramping e. Nek muni jenengan. Aku mbiyen taun 2002 pancen takoni bobotku 98. Bobo. Ngapa kowe waduk keplandasmu lho, Tru? Aming waduh kaget kok tenan aku ora ngapusi 90 gedhe panek nyandang Jawa nganti rekoso kae saiki wis mulai ramping cilik. Heeh. Wis beres, enting awake. Cilike ya tetep muni kok. Nek mlaku tet ngono. Kok tetet ki? Pak aku nggih mbol tekek apa? Atene ra jodoh. Kok ra jodoh? Aku kodhok aku tekek. Ya lan karo wedok ya beda. Ora mungkin mbok engko nek bubar ade mlaku bareng ya. Terus ngapa? Men suarane ki imbang. Heeh. Oh nggih. Kekok. Sik aku tak njupuk sawer. Kek apa? Matur nuwun nggih, Mas. Oleh sawer. Untuk sawer meneh iku. Pancen wong lagi kepomo kok. Ya siapa lagi yang mau kasih silahkan. Ayo dodol. Ayo. Dodol apa? Kodok. Ya. Wah, dudunsalke ya. Lah, nek dikempet ora nggawa sake. Ayo. Ayo ngomong ora mah aku. Kok do guyu ngapa to? Ambo aku dhewe ora. Aku salah ngomong kah? Hah? Aku salah ngomong. Ora ngerti aku. Apa elot gak guyu bolet? Mbok ya men kok ya sapa-sapa tok takoni guyu.
Lah ya aku rek ya bertanya-tanya kenapa dia ketawa. Lah enggak tahu. Mana Kenapa? gua tahu, kenapa tidur? Loh. Kenapa tidak kok tidur? Tekan ngendi ya mau? Pinter. Burung ya.